Ngeriku mewur mengawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong meguru gongko tetek kaya butula wur menjriting turangga esti nyueng duaja keng kegitir arkata ing keng duaja duaja lelayu sepit ing aman Haryo nimbali dateng para putra Kurawa kepareng ombak bariking putra Dursasana. Wonten wigatos menapa, Man? Kula Dursasana nggih. Ingkang rinumpaka ana pasiwakan agung ora ana liya mung kejaba Kang Raka Duryudana menggalih marang nasibe Werkudara nggone njegur segara. Mula aku banjur matur ana ngresaning sinuwun aku mesthek yen Werkudara mati. Lah kok dilalah Werkudara ki teka wajan. Kaya dibelejeti raiku kae. Wah, sampean kewirangan. Iya iki. Mula nggih, Man, sampean niku wong niku nek umure saya tua ki nek omong kudu ditata. Aja mung weton ngubahke lambe. Ngoten lho. Lah sampean niku ala apa wong ki omong nganggo tembung mbok menawa aja sok mestike samu barang sing durung karuan nyatane. Aja dupe sampean niku sugih, aja dupe sampean niku dadi patih. Terus omong clohak-clohok tanpa dipetung ngoten niku ora wurung mengke ya sampean kewirangan, ngoten. Werkudara kok mati niku ya lakone napa? Senengane kok ngangkah patine wong kudune kaya sampean iku ndang mertobat, ngoten lho. Werkudara sing wiwit biyen arep diarah patine karo Kurawa. Nalika pendadaran siswa Sukalima ya ngono. Werkudara diendemi bar kuwi dibanduli watu, cemplunge bengawan ben mati, malah rabi lho piye. Kudune nek wis ngono kuwi ndang mertobat ndang eling. Durung lakon liyane sing ngarah mateni Pandhawa. Lakon niki sampeyan ya ngono. Werkudara niku oleh percaya karo Mbah Durna niku wis diantepi lahir batin kok. Mula kuwi aku banjur pekewuh kae. Werkudara wis rampung oleh njegur segara dina iki dheweke tak elingke supaya temanja ngelmune ndandani sing rusak benerke sing luput jejeke sing bingkong. Tuladane kaya praja ngamarta. Aku ya mung dunung-dunungke. Sing dadi rati kudune Raden Werkudara ora Puntadewa. Merga sing babat alas kuwi Werkudara. Lho, niku sampeyan dunungke apa arep nyedu keluarga pun. Walah man, sampe ki dadi wong nek kaya ngono wae isine. Wis. Kula niku jane wis jeleh ngrungokke pidhato sampeyan niku. Merga sampeyan niku pakeme mung werna telu. Siji rabi, loro golek wahyu, ping telu mateni wong, gitu. Rabi ora tau gathuk, golek wahyu ora tau entuk. Mateni Pandhawa ora tau jegos. Ngono kok nekat wae lho. Upama sampeyan ki dudu pak kula cilik ngono tak dol sak payu-payune kok, Mas. Lah wong piye? Wong duwe tumindak kok serai drengki kok ora wis-wis. Wah, lah terus pripun? Dilalah Werkudara ki mandi ki le. Loh, mandi iya ki. Deweke tak kandhani ngono iki banjur jumangkah arep Nyang Ngamarta ngrebut panguwasa Ngamarta saka tangane Puntadewa. Mula nyicil seneng dur, nyicil seneng. Iki engko bakale Pandhawa mati. Ing antarané sedulur karo sedulur, yen ora Werkudara sing mati, ya Puntadewa sing mati. Niku nek mati, gitu. Werkudara mangkandani bablas ning Ngamarta. Tekan kono petuk anak-anake, petuk karo Puntadewa dielingke. Pak, kowe kok kaya ngono sing kon sapa ya, Pak? Werkudara kandha aku sing kon Sengkuni. Wah, Pak eling ya, Pak. Kowe karo Siwa Punta kuwi tunggal bangsa, tunggal basa, tunggal negara. Kowe isih sedulur, aja gampang dicuk-cuk karo Sengkuni. Wah, Werkudara eling. Wah, yen ngono cangkeme Sengkuni sing elek iki. Wah, Werkudara nesu. Goleki nang Ngestina. Ora suwe enek sate Sengkuni lho. Apik iki. Anu kowe ora usah omong wae.
Dursasana, priwun. Ayo, kowe ngetutno laku jantraku. Ngawat-awati Werkudara. Nggih, nggih, kula dereke, Mas. Yen kendhut ati Werkudara dikencengi rasane. Setyo. Yo, mangkat yo. Nonton piye babare lakon sapa sing arep kewirangan iki, Bang. Swatama wonten dawuh marang metu njaba perintah para wadyabala. Ngawat-awati lakune Werkudara bareng Madal Pasilan. Enjing pitakumoro saking Astina Nagri. Tungengkang balaku swabra busananiro lir surya wedaliro saka ing calon iki arsa medangi jagat tuk mungo paning sambut sak ing wukir merbabak bang sumirat nasara ting surya nampak megolan gunung gunung kabiyarsa swaranipun